الفاتحة. Terus niki kalau terang dong ya, terus resiko ya, resiko dipimpin yang ideal itu nak digenti sopohai itu terus uang rapati cocok. Terus umpama Rasulullah Muhammad SAW iku digenti Nabi Ibrahim itu juga ideal, karena Nabi Sayyidul Ambiya. Digenti Nabi Musa itu buatan ideal, padahal Nabi Musa pun kalimuwa, karena Nabi itu Sayyidul Awalin. Tapi mau terima digenti Abu Bakar, wong diganti padha nabine wae mboten ideal, mergo sing diganti niku Sayyidul Anbiya. Mau diganti sinten? Abu Bakar. Dados akhire setelah Abu Bakar mimpin niku kathah sing kafir. Kowe mau bar dipimpin Kanjeng Nabi, terima dipimpin Abu Bakar. Dados wis donya wis ngoten. Misale bar dipimpin Mbah Hasyim Asy'ari wis dipimpin Banser kok yo repot. Misale terus ya misalnya Barbah Arwani terus Hamdani itu yore misalnya terus Barbah Maimun terus Ali Imron artinya ngene ya oke nak mimpin terus akeh sing beruntung ya alhamdulillah wis niru Abu Bakar kowe niru Ali Mereso ya niru diberuntake niku mawon penting donya aku ora ngara ideal apa wong protes wong gremeng ya sah-sah wae pancen donya apa tapi harus dikelola ini ku KPU demi syahadat demi apa? Syahadat terus ben sampean ngerti dunia ku sedunia malah ada yang ahli hadis wonten sing amati ngeten malah lucu Nabi ku jarang yang sezaman Nabi itu jarang yang sezaman karena logika istihadnya beda Tuhannya sama yaitu Allah tapi logika istihadnya beda ya, Nabi mungkin sak periode ku ya bantah-bantahan umpama sak periode kok satu sak. Kalau beri sekian contoh, benak kiai kiai kira cocok itu yo biasa. Partai ini kok beda, kok presidennya yo beda. Yus jadi seni mana. Nah, anak bodoh malah anutan tuh. Beda. Untuk yo beda. Masuk kulo kiai gede, Pak Imron bodoh kan. Tentu buat tentu dua, buat tentu ganjaran. Wong utak kamu elel. Tentu ganjaran. Ketika kita istiad beda untuk ganjaran yo. Kalau beri contoh ya, istihad itu susah istihad. Kalau beli ini malah susah istihad. Misalnya kayak soleh pas-pasan, itu apa dia anak tapi orang soleh pas-pasan. Nak dia anak kok mirip bapak ya? Bu beling gak kue? Kan memperbanyak uang beling. Tapi nak orang dia anak, pihak-pihak kue gue gak syahadat. Pihak-pihak kue anak am yang ngekang-ngekang uang nopo Islam gitu uang agen. Narana-narana seperti ini yang menjadi pertimbangan. Saiki faktane tiyang Islam teng Arab Saudi itu banyak turunan orang yang dulu nentang Kanjeng Nabi. Dan uniknya itu baru kayak Kanjeng Nabi. Ketika orang-orang kafir masih melawan Rasulullah, niku Nabi donga jika tidak bapaknya Nabi anaknya, jika tidak anaknya cucunya. Jika keluar dari rahim orang-orang kafir ini, gen orang-orang kafir ini atau apalah istilahnya terserah jenengan. Orang-orang yang Islam. Jadi umpama Nabi Nuh itu muka syafah ini tak niati maulid jadi maulid gaya bebas maksudnya itu yang moco ya rajilah, yang ngurungkono ya rajilah kalau itu termasuk penentang tiang suaranya apa nak ibu maulid mereka akhirnya uang ngiyer-ngiyer terus orang mahami jari bapak, nak coro bapak adhan itu sunat itu uang suaranya elek terutama udan subuh mereka suaranya persa terus dotangi nak suaranya api kok diuri-uri apa? Lha iku ijtihad ngono lho. Dadi ijtihad iku hal sing mirip-mirip. Nak suarane elek terus mangkel adzan ya mungkin. Suarane api tambah turu ya. Mungkin. Sale kula lho ngantuk, subuh ngantuk, sing adzan kang ali tangi. Mergo terus persak cuwang pur mangkel lho, suarane elek ku kan mangkel lho. Akhire tangi. Lagi sih nyebab no tangi, bek nyebab no turu. Coro hukum sunat di. Ayo sunat sih nyebab no tangi, tak nyebab no turu. Ya, sih nyebab no tangi suara elek tapi. Lah, itu istihad. Resiko ne istihad, itu mirip.
pamane wis krungu suarane elek, wonge yo elek. Wong terus mangkel. Baru kayak mangkel, tangi. Baru kayak tangi subuh. Dados wonten ngene iki kisah nyata. Wonten masjid nang Jawa Timur. Terkenal masjidnya. Mengundang calon imam masjid yang suaranya merdu. Walhasil hafid-hafid dengan kata sing santri kula pamit kula. Gus sing hafid iki kebetulan jenisnya suara merdu. Gus kula angsal dadi imam turu, gak oleh haram. Kok saged? Quran iku wis indah, gak usah suara merdu, sementing fase. Kowe nak takok alamat. Takok alamat misalnya kowe ning Jakarta tersesat takok alamat. Dia mai presiden, dia mai menteri. Tapi butuh suara fasih tak alamat detail. Alamat apa? Nah Quran nguniku suara elek lah, cak apik lah. Sementing detail tu cukup jadi hidayah tu. So, sampai ke ajaran anyar Quran jadi hidayah tu nak suara ni apik. Woi ku, kalau kan jadi wong akeh kan terkenal ngalim. Panitia ni buat dijuk sempur, dicoplok beliau ni. Akhirnya diganti. Menerima imam yang suaranya apapun. Kacau deh. Lho mboten sing wani ngomong ngono iku tok rodok ra lazim pendapatku. Wis kene nak takok alamat, ke tersesat ning Semarang, takok alamat. Sing penting suarane ta penjelasane. Ayo jawab. Penjelasane. Mesti aja kulinakno, apa-apa iku sempurna. Quran wis sempurna, suarane apik, ganteng, Gus. Sesuai aku tuh, lana suara nu dia sesuai, yo api, yo Habib Ali Azenal Abidin, Al Jufri, yo repot. Dunia aku serasa ideal, isu ini kis pokok urip mana apa? Leo, terus ana cerita nih, buat ini cerita istihad. Sampai oleh nentang gue loh, ini masalah wilayah istihad. Kue melok partai, saya ngake ung fase, yo lah, enak menodak wah. Kaya awal partai sing kiai dok, engko nak tukaran podo kiai. Yo mungkin istihad ngono iku yo. Mungkin. Ana neh critane. Yo bapak nih, kisah nyata. Ana tukang adzan mantan preman. Sing bapak wis setuju wis mantan preman. Mboten masjid elit lho, mboten masjid-masjid jamek, wis masjid-masjid desa lah. Nek masjid jamek kan disorot wong akeh mari geger. Ana masjid, masjid desa. Mantan preman adzan. Jadi bapak setuju. Jadi kiai sitoke ora setuju. Alasane wong masjid kok diadani wong preman katonan. Nah jadi bapak. Nah, barokah adzan terus dene izin preman meneh. Wong adzan kok ngegeng meneh kan ya ora pantes. Wong adzan kok malak meneh kan ya ora pantes. Terus sing kiai sing larang ngrasa debat astagfirullah berarti istihadku salah. Jadi bapak ya ora mesti salah. Iso wae tetep ya muadzin ya preman. Maksudnya dari bapak wilayah istihad itu rasa mantep nemen ngomong podo rajelas lho kayak milah ketua RT podo sing saiki soleh sing jamin soleh terus sopo sing saiki fasek sing jamin fasek terus sopo ngidayati pangeran setiap maksudnya wilayah pilihan-pilihan itu biasa wae menungso rajelas kan sing soleh sing fasek ya mungkin sing soleh jadi fasek ya mungkin konsisten falah ya mungkin jadi fasek ya. Kok gue seneng bojomu seneng terus tak ramesti. Ayo jawab. Ayo jawab ora ono to sing wani jawab. Seneng terus tak ramesti ya jawab. Ora ono sing rekam tenang ae. Kakek jawab. Ya. Eh? Terus. Ah, oh, fuck. Kak iki goroh ta, Rek? Goroh gak? Goroh jare sapa? Goroh kok ya. Cinta sejati Gus. Lah iku hebate Kanjeng Nabi. Ijtihad apa wae iku didengar. Ijtihad apa saja? Jadi termasuk kelebihane Nabi nak teng usul fikih malah yang dinilai iku cara ijtihad Nabi. Ijtihad apa saja didengar. Ya misalnya ngeten iki contoh sing nyata. Kene iki di Kudus ya. Nak ngulon di Semarang ya. Nah, misalnya Nabi sekarang ngendikan gini. Jong, kamu jangan sholat asar kecuali sampai Semarang. Tanya Nabi ngendikan jam 2 siang, kamu jangan sholat asar kecuali sudah sampai Semarang. Kontingen ini sebelum sampai Semarang, pas Demak itu matahari sudah mau terbenam. Matahari sudah mau terbenam, padahal sampai Demak. Itu kisah nyata. Ya cuma contohnya Rian Bani Quraidho ini tak gawe Indonesia, no?
separuh ini memaksakan sholat di Demak karena waktu sudah mau habis. Yang separuh enggak, kata Nabi harus di Semarang ya. Singkat cerita, yang separuh sholat di Demak berarti ada. Yang separuh sholat di Semarang tapi kodok, tapi sesuai persis perintahnya Nabi. Ketika labur Nabi, Nabi senyum-senyum, dok, semuanya dibenarkan. Karena itu wilayah ijtihad. Artinya ijtihad itu begini, bisa saja yang sholat di Demak ini salah. Salahnya kalau ada hal urgensi di Semarang, kan harus bayangkan misalnya Anda dokter yang operasi di ICU. Kan harus kodok sholat ketimbang wirono pasien wis matek. Faham ya? Atau ternyata tidak ada apa-apa, berarti benar yang sholat di Demak. Itu wilayah ijtihad. Wilayah apa? Ijtihad. Nah, makanya Nabi dalam ijtihad itu man ijtahada fa asaba falahu ajrun. Nah, ijtihad kok bener itu ganjaran loro. Kayak kawin. Kawin itu sunat apa enggak? Iso wae malah dosa. Dhisik kene rantaran awakmu tok, sik kene rantaran wong loro. Payah ya padha. Iso wae wayah iku sunat. Dulu membahagiakan satu orang, sekarang dua orang. Sekarang tiga orang. Wow, keren. Oh. Membahagiakan tiga orang. Sekarang empat orang. Keren enggak? Keren. Keren. Oke, kalau dari segi membahagiakan. Wow, oh, dari segi keren. Membahagiakan sih. Terus kedua kebanggaan. Dhisik keluarga besar sing bangga keluargane Sri, gede mantu alim alama. Saiki keluargane Inem. Saiki keluargane Sarmo, mereka kabeh bangga di mantu alim. Jadi tiga keluarga, empat keluarga bangga kabeh. Lah iku bedane kowe mbek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing digarwa yo bangga, mertuane yo bangga, kelane yo bangga, margane yo bangga, kampunge yo bangga. Tapi nek mbok ayah kowe. Ben kowe roh bedane mbek Nabi ben roh. Ben ora sithik-sithik poligami anut Rasulullah niku. Ben kowe roh duduk perkarane. Engko sing mirip Nabi terus gak kowe. Iki butuhne roh, tapi ra wani. Ora wani. Ayo, ora baleni ne. Yo. Satu istri kamu bahagiakan, kamu banggakan. Mbok slametno donya akhirat itu Nabi lho. Nabi itu kebanggaan istri, kebanggaan keluarga dan dislametno donya akhirat. Sehingga menyelamatkan orang satu baik. Dua. Lebih oh baik lah, lebih baik cocok goblok. Lebih baik. Tiga. Empat sangat baik. Saiki kowe. Satu orang menderita. Dan tidak jelas bahagia dunia akhirat dan bibit yang menyengsarakan. Dhisik wis ngenteni donyane mertua. Saiki mertua loro yo entek bisa telu. Beda gak? Beda banget. Beda banget. Maksude nek ngiasno iku yo kira-kira ngono. Aja wae poligami ku sunah Rasul, maka pasti sunah ngene lho. Wong sing digarwa Nabi ku bangga. Keluargane yo. Jadi Nabi nate nikah santo klan Banil Mustalik. Siti Juwairiyah napa sinten wae nikah. Niku dulu musuh besar Nabi, ditawan pas perang kalah ditawan. Wong Islam sing kecekel nggih ditawan Banil Mustalik. Bareng pun besanan Nabi digarwa Nabi. Niku ndelok sahabat Azharu Rasulillah iki keluargane Kanjeng dicol kabeh tawanane. Sing wong sahabat-sahabat sing nyekel tawanane keluarga Banil Juwairiyah iki dicol. Iki ku besane Nana kue maksudnya gitu. Maksudnya ku yang ngaji ku sing hatam, cuma sunah rasul tok ora ngaji ku sing hatam. Padha dadi wong alim, dhisik Nabi ngimami terus dadi makmum pisan. Wong diimami Nabi ku bangga, sehingga Nabi imam terus ora apa-apa wong diimami Nabi ku bangga. Nak diimami kue wis istiqomah tuwek watuk digenteni ra gelem. Niru Nabi lho, Nabi ku sing makmum Nabi ku bangga. Mbok yo wong ku mikir. Malah nek iki balik ning Abu Bakar, era Abu Bakar sing ra cocok nggih kathah. Wong trimo Abu Bakar. Zaman Sayyidina Ali sing ra cocok nggih kathah wong trimo Sayyidina Ali. Yo wis wilayah. Maksudnya nak sing ngiyai ning Kudus yo cuma ada nang aku koyo Mbah Arwani, sing ning Sarang aja aku koyo Mbah Mun. Wong ra padha kok di.
Lan iki dalem kula berkahi cara kowe ra teko apa? Wonge ora pati kecewa ge ra teko. Kowe ora usah ngene, tapi riyen zaman Mbak Arwani mbahmu nak diundang wong teko, beliau-beliau nak rawuh ku barokahi, sing ditekani yo seneng. Tapi nak ditekani kowe, waduh. Ebo-ebo ngundang kok teko tenan. Jare sing ngundang kuwi ebo-ebo kok. Maksudnya barang narah bodoh jadi padak. Padak. Iku hibati Abu Bakar ini tak nyayati maulid gaya bebas. Kalau ada kitab Sunanun Nasa'i, Sunan Nasa'i ini termasuk Al-Kutubus Sittah. Apa termasuk Al-Kutubus Sittah? Ketika Abu Bakar ditentang banyak orang karena beliau tidak nabi, itu ada loyalisnya yang tersinggung. Loyalis, tersinggung sekali. Orang yang menyakiti engkau ya Khalifata Rasulillah karena engkau pengganti Rasulillah akan saya bunuh. Abu Bakar pas itu tersinggung betul, ketika dilawan tersinggung betul loh. Dasar beliau orang Arab kan, keras orang Arab, tersinggung betul. Ketika Abu Bakar tersinggung betul sampai ikhmar rawat juhus, mukanya itu kemerahan, marah betul. Terus ada loyalis. Contohnya Jo Hamdani wong bingung dan nenek-nenek. Loyalis ini terus, fawawah la uqatilan naka. Orang yang musuh engkau akan saya lawan, saya perangi. Terus karena engkau khalifatu Rasulillah, karena engkau pengganti Rasul. Abu Bakar langsung faka'an nama subba ala wajihi ma'un barid. Lu apal tadi? Faka'an nama subba ala wajihi ma'un barid. Abu Bakar tuh wajahnya kayak disiram es, langsung lereng. Terus jangan-jangan laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Menentang orang kemudian yang nentang boleh dibunuh. Ya saya ulang lagi, menentang orang kemudian yang nentang boleh dibunuh itu hanya untuk nabi. Tapi kalau untuk saya yang nentang biasa, podo menusane podo ra nabine. Biasa wae napa? Intinya Abu Bakar itu menghindari betul disetarakan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak apa baiknya Abu Bakar? Mulane kula nu ngaji, Caca Anwar sing ngaji kula nggih kathah. Cara ra teko ya tenang. Bibi aku ra mbahmu. Cara sampean ra cocok kula-kula ya tenang. Kula mboten mbah mun mboten warna tenang mawon. Wong si rugi sampean ra aku. Aku golek santri kok sampean gampang. Kowe golek kiai koyo aku kangelan ya. Maksudnya kowe golek kiai alim terus ikhlas ku kangelan. Kadang kiai pidato ra jelas ae 5 juta. Kene ra usah pidato, ra usah panggung, ngajine Sahih Muslim. Gak godang tapi. Sing ra paham lah gua kitab gak godang. Godang pokoke ngaji iki top kok. Ben kowe terhormat cek gua sarahe gak godang. Sarhun Nawawi no. Ning pondok sepuh gak godang ora gardu no. Ini mboten pondok latihan iki, pondok tenan iki. Entek generasi ini, kelompok generasi kepiro selali. Jadi orang itu harus tahu diri. Ketika Nabi diganti Abu Bakar, itu ora cocok ya kada. Sampai tiang Ansor dulu saya loyal sama Rasulullah Muhammad sama Nabi. Nak jenengan terima manusia biasa, minna amir wa minkum amir. Yang orang muhajirin silahkan menokohkan Anda. Yang kita punya tokoh sendiri, minna amir wa minkum amir. Maksudku lo pas pilihan RT, RW, presiden ini biasa. Maksudnya biasa kan ini tidak akidah. Yang sekarang baik, yang jamin baik terus. Yang sekarang buruk, siapa yang jamin buruk terus? Soalnya cucu berubah jadi wong soleh. Enggak ada yang tahu, dunia ini enggak jelas semua. Mulai dulu enggak jelas, sampai nanti ya enggak jelas. Tenang aja, padha ora jelasnya santai. Justru itu seninya dunia. Seninya apa? Nak jari bapak, nak guyon mbek kula. Kowe ras bapak kiai-kiai seneng silaturahim. Nak wong awam jenenge keluyuran, mergo wedi diamuk bojone. Lah anak kiai jenenge silatur. Tapi nanti jahe padha wedi ning omah. Kesimpulane padha wedi ning omah. Mulane ana cerita ini kisah nyata. Ana kiai kancaku mulang ning omah, mulang ning dalem. Cerita kancane bapak. Antar kiai sing wis pengalaman urip. Wah, hebat kiai iku. Sampai kapan? Dinteni. Sampai kapan? Tenan lagi hari pokoknya saat hari kelima apa-apa gelundang-gelundang ning papa itu dak. Akhire aja ngaji ning pondok. Lah iki buka rahasia, kenapa kiai kok seneng mulang ning pondok? Wah, masalah. Wayahe blojo, wayahe omah ribet kok enak-enakan ngaji. Iki tak buka rahasia, kena apa kiai? Mulane kiai kok wani mulang ning dalem, ketok. Dalam lho sing jejeran bojone lho.
Oh, nak ono kiai kuat mulan yang dalam. Sing ono bojone lho maksudnya ojo dalam sing ono bojone. Jam blonjo esuk bar subuh. Ojo barisa bar subuh. Ono sing wani. Dadi antar kiai ngerti ono kiai kok wani mulang bar subuh ning dalam. Ketok. Lah kula termasuk wani, berarti ketok. Pokoke anggere wong wani ngaji bar subuh ning dalam, stabil. Enggak ada penerbangan sana sini. Ketok, no? Ono sing wani. KPD di ngaji ning masjid wae ning dalam. Jajal ke ngaji ning dalam. Nabi ku ahsan hukum li ahli. Dadi wong lanang kudu sabar. Nyukupi keluarga deh. Saya ngaji bojomu. Raim. Oh, raim. Dadi wong lanang aja jelalatan. Jare bojomu raim. Dadi antar kiai ku ngerti. Ya, dadi wa kafaro man kafaro ku normal. Wong bar dipimpin sayyidul awalin. Makanya kamu ngamati sahabat ada konflik itu normal. Ngobar dipimpin Mbah Hasyim Asy'ari, dipimpin Mbah Arwani, dipimpin Mbah Mun kan ya normal stabil. Terus dipimpin kiai ngene-ngene iki ya pantes ana pemberontakan sithik-sithik ku ya pantes. Anggap biasa wae napa anggap biasa. Kaya Abu Bakar wa kafara man kafara. Abu Bakar ya wong hebat tapi masalahe sing digenteni Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Ya mesti ada pemberontakan normal. Lha iku hebatnya Abu Bakar niki teng Sunan Nasa'i. Ketika ada loyalis yang sampai mau membunuh yang menentang Abu Bakar, Abu Bakar langsung reda. Alasannya laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Loyalitas nganti sing nentang kafir mau Kanjeng Nabi. Sing nentang kowe iku sunat. Mergo pancen salah tenan. Idemu pancen salah tenan, sing nentang malah ibadah. Kadang sing nentang kowe iku sunat ta makruh. Kadang sunat. Wong yai pertama kok ruwi bendera karuan. Program pertama ziarah wali songo. Bareng kurang wali kok ziarah wali Bali. Mulai tok Bali. Kurang neh tok NTB. Tok Lombok. Ngono ku terus pertama apik jare kangen wali. Bareng keseringan kok ana selisih. Lho kok tok ana bareng. Bareng keseringan kok ana selisih. Lah terus mikir. Iki kangen wali, tak ono hitung-hitungan kan barang. Barang ono margin, ora margin error, margin. Dong nggih. Kowe suudon yo haram, tapi khusnudon goblok zaman akhirnya. Lah iya dijak ziarah wali pertama ku kangen wali, barang keseringan kok ketuane men sadet terus iki. Barang sosial kok jalin kerja sama mbek bis tertentu, iya ada apa kan mesti pertanyaannya kan. Kulo kan kulo niku kiai putune kiai kulo buyut-buyut kulo kiai cerita-cerita lucu-lucu. Ana kiai bangun langgar. Golek sumbangan zaman niku 4 juta ya. Ya teng daerah kulo. Mau 4 juta til zaman niku ya akeh. Langgar ora gawe nek 4 juta. Iku wong ditarik ora gelem. Gak gelem ta. Diakali. Ziarah Wali Songo misale regane 200, dikon bayar 500, gelem kabeh. Sing 300 dilebokno langgar. Dadi Gus nak ditarik langsung gak gelem. Nak dijak keluyuran selisih ku gelem. Akhirnya ku tiap lha iku terus ditiru tiap masjid madrasah gawe bangunan iku yo carane ngono iku. Cuma iki jenis sing apik gak gue pribadi iki cerita sing jenis sing apik. Sing rapik yo akeh. Maksudte gue pribadi. Tapi asal usule ngono. Lha kula nu kiai kancane iki tidho lapor. Akhirnya yo gampang. Akhirnya terus dadi tren agar bangun langgar tak masjid itu gawe wisata religi. Nak Jawa kurang ado ya Bali Lombok. Menawa sampean NTT perlu kok sampean sementing. Nah iki kelasnya Mekah ya, dok Mekah dok Madinah malah top meneh malah. Mekah Madinah nggone Nabi rak Mekah Madinah. Kurang akeh. Gunung magnet. Aku kula nu dijak metoke lumayan ana Abdul bin Abbas sing gunung magnet iku. Wong kok ndelok gunung magnet. Cara wong alim kok aku ndelok opo yo. Sahabat yo ora ono. Toke fiji ana Abdul bin Abbas lumayan aja. Bareng travelnya tak takoki. Ini ada apa? Ada magnet, Gus. Lha terus gimana? Ya enggak gimana-mana. Wes,
Untungnya kalau wong waras, maksudnya ngerti warahmati wasiat belas sempon Gusti ini gak kaulane jenengan pun rahmati jenengan arangan tempon corok lo kayak puri anis puri tapi warahmati wasiat segini-gini kaulane jenengan Gusti pun urusannya jenengan ya jadi kalau suwone masalah sosial itu fanatik karena sosial itu paling tidak jelas wahsyirin mateni Sayyid Hamzah kaya apa mangkelnya Nabi Bek Wahsy malah diparingi iman no? Ketika iman dia ngerasa dosa sebagaimana saya pernah membunuh orang yang sangat menjengkelkan Nabi terus mata ini orang yang paling merugikan Islam jadi Musailamah no? Orang mesti kabeh akhirnya Wahsy orang yang hebat malah gila sebenarnya singgo gendiro zaman yang mahsyar no? Orang mesti kabeh wong paling mangkelo Nabi jenenge Walid musuhi Nabi entek ngamek jenenge Walid bin Mughirah. Duwe anak Khalid kebanggaane wong Islam. Khalid iku bin ono wong ketua munafik jenenge Abdul bin Ubay bin Salul. Duwe anak khusuke santrine Nabi kan Abdul bin Ubay. Bingung. Bareng bapake mati. Nah, Nabi ngapunten kula suwun nyolati bapak kula. Bapake ketua wong munafik. Anake ketua pondok. Mboten sampean pira urusan sosial iku bulet pun sampean tenang ae. Kaya kowe iki biasa bulet tak jagal mek donya bulet tenang ae. Nak cara mbamun aku yen ngene, kowe nek ketemu wong saleh, amen itikaf ning masjid medhit ora karuan. Ketemu sing ora tau ning masjid lho meneh gak karuan. Supir-supir pun ora takok. Lho kowe sering nyumbang masjid padahal kira tau ning masjid. Kersane akrami kula gese ning itikaf, kula pun mboten itikaf jeneng. Oleh gara urun keramik dan kowe ora tau ning masjid gak menyumbang masjid teh kersane keramik kula Gus sing iki tas ana nek Pak Mukhlis wis tenan iki sanyata bapak di kanca teng Tuban iki malah parah meneh iki kula sumbang iki keramik iki tapi nggih sof awal kok mergi niki masjid desa masjid apa desa desa wong e pedagang investor lah kok keramik awal masjid desa biasane sof guri ora payu sing karwan payu sof awal dadi kula rugi nek keramik kula dago sof guri mesti kanggone pedak jumatan ya. Tapi nek sof awal payu terus lima waktu piye ge jajan ngamale ana perhitungane ana neh niki sing cerita bapak koncone neh nek ana masjid lagi pondasi gak gelem bantune tapi nek kap masuk 100% gelem kula nate bantu masjid pondasi 10 tahun ra dadi berarti investasi kula mandek pasti untuk ganjaran ngenteni 10 tahun tapi nek ampun kap langsung dipakai investasi jalan. Ya kok ono tekune yo kok. Wong sugih iki crito wong sugih. Ngamal ono itungane. Ya mun geman ngoten Pak Mukhlis. Ono ngamal lu. Nakap 100% lah dene. Mergo dikapi langsung masjid. Pondasi kula nate nyumbang masjid teng desa pondasi 10 tahun lebih tadi. Berarti investasi akhirat kula macet. Oh yo ono tekune iku yo ono. Wong akeh napa? Wes wes. Ya pinter wong sugih pinter-pinter apa sang ngono. Wong larat ora kober pinter, wis mikir utang wis. Asline jenis uteke padha tapi wis ora kober pinter. Keteror tanggal yo. Ana wong tukang mek kredit kuwi wis kula ning tiyang Islam mboten wedi apa wedi tanggal. Ora wedi apa wedi tanggal. Jadi istihad balik malih, wong kudu siap ditentang. Sing penting sing nentang aja kriminal, aja pidana. Sing penting sing nentang aja kriminal, aja pidana yang gremeng-gremeng sidhing. Pancen berarti pimpin Rasulullah atau dipimpin Abu umpama digenti Nabi Musa wae masalah, umpama digenti Nabi Ibrahim wae masalah. Nek digenti Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Tapi setelah itu dibuka pintu istihad lagi sing masalah. Karena masalah ilmu istihad itu baik, tapi ning aplikasi enggak baik. Abu Bakar itu orang yang Islam awal sama yang barusan Islam ketika jadi ASN atau PNS itu gajinya sama karena pikirannya sama-sama profesi PNS pegawai negeri dulu yang mulai ada pegawai negeri kan ada ASN Umar nentang kaifatusawwi man qatala rasulullah wa baina man qatala ma'a rasulillah bagaimana mungkin orang yang sejarahnya merangi Nabi kayak Abu Sufyan kan lama merangi Nabi kemudian ba'da Fatih Mekah napa Islam banyak Khalid bin Walid nentang Nabi kayak gitu ba'da peristiwa Uhud baru Islam dibanding kayak Ali yang mulai kecil
Islam. Abu Bakar yang mulai awal Islam, Utsman mulai awal Islam. Masa gajinya sama? Jawab Abu Bakar, enak, kebaikan mereka ajruhum ala Allah. Urusan kebaikan tuh pahalanya indah. Ini sana profesi kok, kalau jenis pekerjaannya sama ya gajinya harus sama, profesinya sama. Abu Bakar karena beliau yang khalifah didok, keputusannya begitu. Umar gak wani nentang. Menawa ya rada gremeng menawa. Tenan bareng Umar mimpin pidato pertama, kebijakan gaji rubah. Saya orang yang tidak akan menyamakan orang yang dulu musuhi Rasulullah kemudian sama dengan orang yang selama ini gak tahu musuhi Rasulullah. Gajine beda. Seragame beda. Wong asal usule beda. Wes rubah. Lah dhisik kok sampean kok setuju Abu Bakar? Lah pemimpinnya ra aku. Aku kon biye wong sing sing artine sekarang kan presiden ya ben saiki sing waliul amr. Dadi kunane kuno ku yo. Wis ngono. Abu Bakar, Umar sono riak-riak cocok ra cocok setengah ra cocok. Puncake konflik ketika Sidina Ali mbek Sidina Muawiyah. Masyur, barang konflik, ya semua akeh, wong akeh ana sing matur ya rada kurang ajar, tapi masuk akal. Kadang kurang ajar ya masuk akal. Ya Amirul Mukminin. Dulu itu dipimpin Abu Bakar Umar tuh enggak kayak gini, enggak kacau gini. Ketika engkau yang mimpin kok kacau. Nah, Sidin Ali kan terkenal pinter diskusi, pinter dialog. Ki ros babe. Nopo? Zaman dipimpin Abu Bakar ora ayate apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin rakyatnya kaya kowe. Artinya si Sidin Ali tahu sebetulnya benih-benih konflik itu sudah ada. Zaman manapun benih-benih konflik itu sudah ada. Tapi rakyatnya apik-apik kaya aku. Zaman Abu Bakar mimpin. Bareng sing mimpin aku rakyatnya kaya kowe, rai-rai konflik. Akhirnya menengah gimpun buat nangkret malih mon. Jadi misalnya kudus zaman Raden Asnawi ini, zaman Mbak Arwani ini, kok zaman Hamdani ini. Nah itu salah pemimpinnya. Nah, Hamdani salah pemimpinnya. Ora salah rakyat ini. Rakyatnya apa? Ya kersane jenengan ngerti, jadi ngelola Islam. Malah, makanya era sahabat, Nabi nu nak sholat ngimami terus. Tapi era sahabat mun kata Abu Bakar sering makmum, kalian Salim Maulah Hudzaifah. Beberapa sahabat top, Umar makmum, Ubay bin Ka'ab. Kok ora niru Nabi sing ketika beliau pemimpin jadi imam terus mergo alasane wong diimami Nabi ku seneng. Dene mbok imami kuwe terus engkok sele yo ya wong kadang yo ora cocok barang, kadang beda capresing lu yo sampe makmum rodok berat. Apa meneh di beda para salike Ka'bah imami PSI kan yo bingung gue. Utawa walian ke PSI imami terus sapa kan yo bingung. Sing sitok misalnya darani maulid sunat, sitok darani bid'ah, terus imam be makmum kan yo bingung. Moh aku makmum sing ngaramno maulid. Lah sing ngaramno maulid, moh makmum sing bid'ah. Ribet kan. Nak nuruti kumpul iku ribet. Tapi kudu dikelola. Cah urusan salat tok tok kono barangku ya la opo. Sementing gak madhep ngetan wis. Ribet kok ora karuan. Nah, semenjak itu yang dipopulerkan sahabat sudah sallu khalfa kulli barrin wafajirin sallu khulfa mangkola la ilaha illallah. Jadi era itu sahabat sudah mempopulerkan hadis-hadis itu. Karena ini urusan sosial itu repot. Mboten kita sing ngaji niki wa kafaro man kafaro. Ketika Abu Bakar mimpin itu pertama itu pemberontakan. Ya karena wong badhe pimpin Kanjeng Nabi. Mandate Kanjeng Nabi langsung Allah. Wong roh Nabi wis seneng. Sama tak ceritani iki ben kowe iri lah. Wis kowe iri lah, ya mesti iri, tapi iri sing sunat, iri sing sunat, bukan iri sing haram. Mbah Mun ate cerita. Aku tau dibantah wong. Jenengan wis sugih kok tiang salam tembak teng jenengan. Kiye-kiye melarat orang untuk salam tembak. Cerita iki kiye melarat. Jare Mbah Mun, sakjane cara hukum, iku nyalami tembak ya kiye melarat sing sugih ora usah. Masale wonge ora kepengin ngekeki kowe iku ora kepengin. Kowe lak ora percaya takono. Wong sugih ditakoki. Mestine jenengan nyukani tiyang kiye-kiye sing melarat mboten kiye sugih, kula mboten kepengin, roh raine pun mboten kepengin. Antine wong nak wis kramat. Sopo sing ngeroro Ki Hamid Pasuruan? Roh Mbah Mun. Uyus do ngerti nak Ki Hamid wong sugih, tapi wong delok kepengin ngatur-ngaturi. Terus Mbah Mun nak guyon, ngono iku ya terus iku. Nak ngaturi kiye gedhe 20.000 ya kok terus ra pantes.
kepingin aku 1,000, 200,000. Tapi nak roh di melarat, ah kayak rongkul aku seneng. Terus ini cara fakir kan orang ngono. Tapi aku merasa seneng. Akhirnya si melarat, enggak, tangan-tangan di bawah. Terus cerita, si melarat aku cerita. Kulau gak ngerti, kulau gak ada mantu suka. Ini kulau suka nih, tanah tak suka nih toko, gak investasi. Mergo hoki, nak mantu kulau si melarat tak barok, tak kaya apa entah. Lu perkara nih. Dong kita maksud. Lagi ayo podo, kiai nak uskoyo Mbah Mun, Mbah Hamid. Kiai sak kiai pantes kabeh. Mulane pondok yo pantes, pidato yo pantes, dakwah yo pantes. Nggih pondok yo ana santrine. Anak kiai bakat ra duwe, mbokekno madrasah yo mati, engko mbokekno apa yo mati. Maksudnya ngene. Mbok sanad pangeran ngono niku wilayahe pangeran, kiai meneng ae, no. Nah, podo iki balik nang zaman Kanjeng Nabi. Nabi ku ganteng, pol gantengnya, menarik. Wong paling medit nek arah Nabi kepen ngekeki. Wis paling medit sak donya. Iku nek arah Nabi kepen ngekeki. Bareng sing mimpin Abu Bakar domo. Lho kok sik, aku dhisik zakat Nabi mergo nabine Nabi, kok era Nabi. Lho ngene iku ya ana. Moden. Lah kene opo nek Nabi kok gelem? Lho Nabi ku dijamin pangeran khut min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholataka sakanul lahum. Mergo dongane Nabi ku mandi, lho kok era Nabi. Abu Bakar itu tak kenal dia, rodo bener cek iku hebatnya Abu Bakar. Buat sampean bener nak ngiyai iku mikir lah nak aku ojo. Zaman mbah iki gue lem mbah aku ra gelem lu beto to beto. Wong beto kok yo madakno. Lah iku akhire pertama ana fikih bughat, nama fikih. Pertama fikih bughat tuh Abu Bakar iku cara jawane ngamuk mbek wong sing ra gelem zakat. Bareng diamu alasane masuk akal. Ngeten riyen pengge-pengge riyen. Kulo nu gelem zakat tak titipno Nabi, mergo Nabi ku kekasih Allah. Dungane langsung direaksi langit mung jenengan mboten. Akhire bodol. Piye iki? Wes repot kabeh. Dong ge. Ya misale iki ora usah tersinggung. Misale kulo ngaji muslim ini kan sing ngaji kadhe terus mbok genti digeti hamdani sing teko loro. Loro ae ngenteni dirayu. Menawa ya ana bonuse barang. Ngenteni kebodohan makelah. Lah. Loro ya ngenteni idiot kebodohan apa men. Terus muni wong zaman Gus Pak do gelem ngaji zaman aku ora gelem. Kira-kira wong guyu gak kira-kira. Lho. Ku tekem lho kowe kok mak. Lho. Ora padha kok di. Dong ya. Nggih. Maksude wakafara man kafara iku normal, napa? Secara hukum sosial iku mergo bar sayyidul awwalin wal akhirin dipimpin. Abu Bakar itu hebat, sehebat-hebatnya. Dan beliau sadar, oh tenggene Sunan Nasa'i ketika ada yang lawan, kemudian ada loyalis yang mau nyuwun sewu cara saiki merangi, mau ditangkapi. Abu Bakar ngendikan ora lesa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sing nentang aku ora sambut tangkep asal tidak pidana, tidak kriminal ndak usah Anda tangkep. Mergo sing nentang aku iku ora kafir. Beda sing nentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku insofe Abu Bakar. Umar ge ngoten ngendikan yang sama. Wong ora padha kok di padha. Dadi iku penting ya pentinge ngaji. Ben jenengan roh duduk perkarane wong ora padha kok di kan oh zaman bahasa melurus kabeh saiki kok ana sing lurus ana sing ora. Wong bahasa mau padakno saiki. Ora padha kok di padakno. Dunyo saiki ora koyo zaman Kanjeng Nabi malah ribet meneng zaman. Wong Abu Bakar ora koyo Kanjeng Nabi. Wong meneh zaman akhir. Oh Kudus ora koyo zaman Sunan Kudus. Piye zaman ku wali kok padakno kuwi yo yo ngomong sing bener. Sing bener zaman Sunan Kudus rapodo mbek zaman saiki ku normal apa? Napa? Normal kabeh koyo kowe ngene ngaji mergo bingung normal. Wis normal kabeh. Yo genteng ae dunya napa? Ngaji wae. Enteng gak dunya ku? Enteng biasa wae. Kok kowe ditentang bojo ku ya enteng wae. Dhisik urung menderita cok melok bapake mboke. Lah saiki melok kowe menderita. Lah iku wajib menentang menen apa? Wajib lah. Wong zaman melok bapak ibuke bagiane ra karuan. Bareng melok makhluk gaib iki terus. Yo normale yo nentang. Melok bapak ibuke enak ra karuan. Njaluk dhuwit opo dituruti gak mikir.
bareng melok kowe mbok jak mergawe. Loro kabeh. Iku wajib nentang, apa? Wajib. Jaman melok bapak ibu ora diutang bareng melok kowe. Wajib, wajib. Ya, dadi kepen ngerti. Dadi masalah sosial iku perbedaan iku napa? Normal. Apa perbedaan iku? Lah ning hadil ummah niku istihad diregani. Iki wau. Kowe aja salat ngasar sampai tok Bani Quraidah. Sebelum Bani Quraidah waktu asar itu habis. Separuh salat, separuh tidak dan semuanya dibenarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu menyangkut wilayah napa istihad. Masalah istihad. Jadi istihad itu wilayah sing enggak pernah jelas. Ya mau. Onok preman nyun sewu tatonan. Terus lagi tobat seneng adzan. Bisa aja kiai setempat setuju. Baru kaya adzan dek nisin balik preman. Tapi bisa saja kiai setempat tidak setuju. Ngelek-ngelek imet. Sawai kambuh padahal muadzin. Lah ngene-ngene iki kan wilayah sing enggak mungkin orang sependapat wilayah-wilayah sosial. Padha ora jelas kan. Analisis Anda enggak mesti faktual, analisis orang lain ya enggak mesti faktual. Kan kabeh ku donan berdasar kemungkinan kan. Paham ya? Bojomu yang ngono, seneng kowe iku prospek ta ora jelas. Ternyata seneng kowe kena nggo kongkonan yo. Lho ana lho wong sugih di mantu wong macut tak takok lho jenengan wong melarat ngono kok mbok mantu. Enak Gus dadi karyawan ra bayar jare. Aman kon jaga Tegal kon mergawe. Nak mantuku sugih terus meleteni aku. Nak ngene nak buruh halus jare. Buruh halus iki kongkaan kongkon jare buruh halus. Acuk. Lah sing mantune tak takok yo kurang ajar. Lho kok gelem dadi buruh halus? Tenang Gus, gak suwe mertuaku mati warisan. Gak tuh mertua aku mati warisan lo padha ora bener iki Pak. Yo penak wae urusan sosial yo penak. Ora urusan akidah ya apa? Jebule mantune klunak-klunuk lah perhitungane ya mateng apa? Tenang Gus gak suwe jare apa? Repot ya. Kula nu gadah kitab tentang prilakune wong-wong. Jenenge iku Hikayatul Arab, Nawadirul Arab. Oh lucu-lucu critane. Ternyata wong Arab wong Jawa iku padha bab sosial iku. Jenenge Nawadirul Arab. Dadi padha urusan sosial iku hitung-hitungane iku. Ya wis. Mesti ono raja, senengane rabi, raja seneng rabi kan kesampaian. Ono perawan desa, cara Jawa, cara saiki mungkin wis pacaran. Apa dirabi raja iku wedi. Rojo suka senengane rabi. Jaya pe matur rawani, tapi terkenal rojo iki gengsinan. Gak tahu gelem rabi wong sing tipan. Mbok tipa apa kaya tipan. Kaya aja pikir amele bocah kok pikir. Akhire ngomong we rojo iki. Cara ya sultan ya ya wis. Kaifatang kihuha wa qatra itu kebalaha rajulun. Kok iso mbok nikah panjenengan rojo aku tau ora diambung rajulun. Rajulun wong lanang. Qabalaha rajulun. Wong mah dene, mah aku tipake wong mah. Tipak diambung tok iku mah. Kebalae diambung tok. Suatu saat, cantom iki ngrabise iku. Bocah ayu desa iki. Mbok Sri wis apa jenenge? Ngono tak kok wong Arab kok Sri lho, Gus Arab Jawa ngono. Dipuarani ya. Oh, wong larang ra digwengsi. Wong lanang gak dihargai diri, tipake diambung wong kok gel. Terus si cantom iki mau rajan atat drimane rajul, kowe roh lanang sing ngambung. Gua abu hai, itu bapaknya. Wah semuanya darani bodoni kan gak kena. Pira sing ngambung itu sopo, itu rojul itu bapak. Wah semuanya aduh oh, aku rak terus maksudnya. Maksudnya sing ngambung terima bapaknya rak. Jadi kunane kuno, nah, urusan sosial itu bulet terus lah ngantil aku. Kunane kuno. Mulane zaman sahabat zaman ideal tapi konflik itu tidak bisa dihilangkan. Mulane kalau suwon suwon masalah pilpres pemilu sing biasa masalah apa sosial orang kita sih seneng milih sopo milih santai wae no. Jenenge pesta santai milih bar getun ya tenang. Lo soal ke bar milih getun aku bar rabi ayo getun bojomu yo getun getun itu biasa kan. Ke bar rabi patang tahun tok wong iku getun ora getun bojomu luwe getun.
wujudnya dunia yang melaku, anak itu tetap akeh. Munamuni kecewa, yo anak tetap. Tukaran terus anak yo. Akeh. Ayo, kecewa yo tetap presidenem. Presiden mangkel yo tetap rakyatem. Mas biasa wae. Kados kula kecewa mbek sampean, tetap santri sing go muslim ngalur kidul sapa. Biasa wae no. Ya dadi aja nganggep kafir tiyang Arab niku geger nggih normal berarti pimpin Kanjeng Nabi. Nabi mlane fa kafaro man kafaro minal Arab. Ojo maksude ojo mbok amati serius wis dianggep ae ku hukum sosial napa dianggep ae napa hukum napa sosial. Terus cerita kedua Nabi Harun. Iki contoh paling nyata. Nabi Musa nabi boten nabi kan? Nabi Harun nggih nabi. Nabi Musa niku namung iktikaf, cara saiki semedi 40 dino. Niku kaume kafir meneh. Mergo dipimpin Nabi Harun, nabi lho boten Abu Bakar, nabi. Bareng ditwamu ambe Nabi Harun. Kowe ku tak pimpin aku kok terus nyembah anak pedet. Lan nabruka alai akifin hatta yarji ailaina Musa. Sing pemimpinku Musa, kowe ku pemimpin alternatif moh. Nabi, Nabi Harun nabi. Jadi masalah sosial ruwet padha nabine ku. Sip-sipan ora gelem. Tak jenenge manusa ya lho, jenenge manusa ya lho. Sip-sipan. Maksude kowe ku pengganti-pengganti kula sampeyan aku mati terus kowe ngaji, terus ngaji loro terus yo aja kecewa. Cuman Gus pokoke ngaji sama anakku ora masalahnya. Apa? Ya masalahnya di kamu. Raine yo beda, nasabe yo beda, alime yo beda, daftar ning Loh Mahfute yo beda. Soale kan Loh Mahfute ditulis Gus, ba alimun iku kowe tulis jahilun. Terus ana malaikat sing sentimen tambahi murak kabun. Gak terima, jahilun tok ora terima. Ditambahi murak kabun. Lha kon terus ngefek. Malaikat Mikail kabeh yang terus ngefek berdasar Loh Mahfud itu kan terus ngefek. Itu jadi tak rabodo kok jadi. Padahal wis biasa ya. Biasa wae. Mengane kula nu suweneng ambek ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suweneng. Mereka iku insaf, enggak pernah kepengin distarakno Kanjeng Nabi. Lah saiki malah wong walian ku wayah jare koyo Kanjeng. Maksudnya kaya nabi ku sing mirip lah. Nabi ku sekali nikah, sing dinikahi ku ya bangga, mertuane ya bangga, ipene ya bangga. Rasulullah ketika nikahi Umi Habibah, Sayyidah Romlah, putrine Abi Sufyan. Kaya apa Abi Sufyan musuhi Kanjeng Nabi, bareng dadi mertuane bangga. Wong dadi mertuane pemimpin sak donya. Ipene ya bangga Muawiyah. Lah saiki kowe ngono tak ora. Sale wong mbok wayah kowe, bangga apa musibah? Jawab. Bangga apa musibah? Musibah. Entuk dhuwit ta ora? Wis ora entuk dhuwit tok masalah. Dong yo. Nggih. Maksude wis ora paham lah pokoke ngono. Menara padha dadi. Padha. Buang kok wong Banil Mustalik buang. Ya misalnya zaman akhir wong dirabi diwaya wong alim alama mertuane ya bangga. So anakku sudah digesah ngono kan perkem era putuku wis Gus. Wong awam diwaya kiai jare mertua alhamdulillah era putuku wis Gus. So ben tuwa dadi kiai. Berarti aku mbae kiai kan keren. Kan? Darang mbok wayah kowe. Waduh. Kiamat. Waduh. Waduh ngono dobat. Waduh kiamat. Wis aja lebok nanti iki cerita. Cerita sosial. Lah Ibnu Khaldun gak dianggap bapak sosiologi napa bapak? Sosiologi. Nah, beliau di karangan Mukaddimah Ibnu Khaldun tentang cerita fase-fase. Jadi pola-pola sosial mulai Nabi Adam nanti. Dan itu hebat. Nabi Adam dia anak loro, jenenge Qabil bin Habil. Iku tukarane seperkara wedoan. Iku wis kono-kono. Kok Qabil ganteng, dintukno lak budaya ku elek. Habil iku ora pati ganteng untuk iklimah iku ayo. Geger. Geger pertama ya perkara. Lho kok putu-putune terus nang ngene. Wis ana sing ngono ya san. Mulane jare Ibnu Khaldun nak ndelok dunya iku wis tenang apa? Terus budaya tertua manusia itu ya tukaran. Qabil Habil itu anaknya Nabi Adam.
Ya wis tukaran. Dadi tukaran sedurunge gawe yayasan gawe pondok iku. Wis tukaran. Dadi gawe pondok pe tukaran dhisik ndi? Dadi tukaran budaya tertua manusia. Nah, terus agama teko iku ditata aja ngono. Nek tukaran aja bacok-bacokan, aja pidana. Ya gremeng-gremeng sithik. Terus digawe bendal-bendal guri sithik sementing ora pidana ora. Terus diatur intas dan ibu kabahira matun hauna anhu kafir angkum sayyatiku. Nak tukaran dosa terbesar mateni nak ngrasani tok lumayan apa rasani ora usah ngelek-ngelek ismu sedet ra jelas sedet ngrasani hamdani ra jelas kan penak nang rasani ngono kan penak to nak muni bajingan kan kasaran ini bicara jelas mertua mangkel lebih ku semantuk ku ra jelas mertua mantu yang ngrasani semertua ku iku wis ngono tok kan enteng apa aja terus muni wah mertuaku pengkhianat kan apa aja le mertuaku iku ora jelas karoan mantu kere ora nang dikai warisan iku piye Mas dadi penak lho napa penak ya dadi wa kafaro man kafaron kula suwun anggap napa normal maksudnya guys wow inna sholataka sakanul dadi nganti mereka do wong paling medhit itu nak roh Kanjeng Nabi iku tetep kepengin ngekeki. Sing jenis medhit lho. Sing jenis lomo kan karuan. Lah yang jenis lomo ini ketika dipimpin Abu Bakar kita tetep zakat, manjen jenisnya wis. Nah sing jenis medhit sing zaman Nabi kerso zakat, zaman Abu Bakar gak kerso. Alasane zaman Kanjeng Nabi iku inna sholataka sakanulahu nak bar ngekeki zakat didongakno Nabi iku mari uripe tenang. Lah iki mok trimo Abu Bakar jare wong iki. Wane pertama masalah sing dihadapi Abu Bakar ya urusan keuangan ning dinggon wong ngetokno dhuwit iku iman. Mulane kena dadi kiye juga kakean tarikan. Kanca akrab pelah nak sebut tarik ketok asline. Mertuam sayang kowe lah nak mbok jaluk idonya tetep ketok asline. Mantu mau namuni tak di mertua nak jaluk duwe ya ketok asline dong iki. Nerangne agak colok ora paham paham. Pertama Abu Bakar ngadepi masalah ya urusan duwe. Dong be angel temen nerangno kowe. Ya dadi kunane kuno perkara ya duwe iku. Bareng ana tarian wis. Lah ya mau zakat tak perkara mau ngetokno. Bekas-bekas zakat intine iku ya mau ngetokno. Lah pangeran bayangno manusa iku medhit. Lane dhewe pangeran, aku iki pangeranem sing ngekeki donya kowe iku ya aku jare pangeran. Tapi iyas alkumuha fayufikum mesti tabkhulu jare kok. Ini dhewe pangeran to. Iyas alkumuha fayufikum tabkhulu. Nah aku njaluk dhuwit kowe kok 100% mesti kowe medhit padahal dhuwit iku aku. Wong aku pangeran jare. Mulane Allah wajibno zakat mau 2% setengah zakat tijaroh misalnya untuk zakat. Rubuk lho apa? Usur. Mergo aku wis person aku tak jaluki kabeh ya. Mah. Wong aku sing pangerane jaluki sithik kowe trimo kiai kok jalukmu akeh ngono kira-kira ngono. Dong. Jadi aku sing pangerane jalukku mok sithik. Kowe trimo kiai jaluk Muhyiddin Samunaki iku piye maksud tem iku piye? Mesti tabuh kholu no? Mesti medhit. Pangeran wis jaluk sithik setahun pisan. Kue jaluk akeh keseringan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi iyas al-gumuha fayufikum tabkhulu wa yukhris adwanakum. Dadi akhire iku pangeran. Mulane medhit yo dikelola sing apik, donya dikelola sing apik. Mulane Nabi ditakok iki yang kula kepengin disenengi Allah, disenengi manusia. Jawi Nabi lucu. Izzat fit dunya yuhibbaka Allah, wa izzat fi ma inda nas yuhibbakan nas. Kue de kanca akrab. Wah akrab sundulang. Nyileh mobil ra tau, nyileh duit ra tau. Oke kancana nak nyaman. Tapi akrab wa sudut langit. Semen, saiki nyileh Alphard, sesuk nyileh Innova, saiki nyileh 2 juta, sesuk 500. Orang nanti seminggu tak kebal apa. Wes aku akrab 10 tahun, lancar. Ujung-ujungnya karena apa? Tidak mengganggu hartanya kan? Saiki jajal, 10 tahun akrab gak tau ganggu hartane. Hari ini jajal. Sileh duit misalnya sing sugih, sileh duit 1 juta. Sesuk mobilnya tak nganggu seminggu. Waduh mesti. Ora oleh jare akrab disilai kok ora. Tek tapi entek. Mulane wasiat fi ma internas yuhibbakan. Sekira kepen disenengi wong aja ndelok donyane, aja kepengin donyane. Mesti selamat. Karena itu wilayah paling sensitif, wilayah paling sensitif. Iku Kanjeng Nabi.
Mana kulon kepengen akrab mbek tiyang iso ngaji, ngaji seliyane mboten penting, sak penting dunya ora penting. Nak trai rezeki ku ora tok aku tapi ben sing atur pangeran, jangan karena tomak kita, ben pangeran sing pangeran sing atur ya yang gerakno pangeran. Di zaman iku wis dibakas kene Nabi, izzat fid dunya yuhibbakan nas. Yuhibbaka Allah wa izzat fi ma intan nas yuhibbakan. Kowe aja geman seneng barange wong liya. Karena mesti risi. Misalnya kayak di motornya saya rasa Alphard motor, motor elek, motor itu. Motor nganggur kan? Yo nganggur, tak silai kan? Yo, jebule sore-sore bojomu ngajak tuku bakso, atau anak em rewel jaluk ning alun-alun, masalah nggak? Masalah. Bagi kamu kan penting. Dolan no bojo mumpung gelem dolan. Wingi-wingi tukaran dan piro-piro gelem kok gonjekno. Ora isin di bojo kowe. Ini kan peristiwa penting, oh. Ora isin nak bojone kuwe tampil depan umum. Wah, iku hebat apa? Luar biasa. Jebule motorem disileh. Wong. Wow. Iku ya masalah. Dong. Yeah. Jadi izzat fid dunya yuhibbaka Allah wa izzat fi ma indan nas yuhibbakan nas. Ki nak ora kepengin digedengi wong, aja geman kepengin barangi wong. Wes lah. Wes aku dadi kiai paling istiqomah ning masjid Jamek. Masjid ndi wae. Bareng ngono kowe matur. Wakrap kowe. Ih, sekali-kali kula tak ngimami seminggu. Entek kowe. Wong derajate ndekne dadi imam kok mbok jaluk yo. Wong derajate ndekne mbok dadi imam. Imam kok mbok. Pucuk ora sopan. Mulane Nabi nak ngajari hebat. Kowe aja geman ngimami wong sing ning wilayah. Dadi nek dolan ning gone kampung, ana kiai masjid ki aja geman ngimami. Kecuali nganggo ridane wong iku mergo wong iki derajate dadi imam sedhem kok ado wong ngadeg ngono tok kok mbok iri. Lha derajat ngono wae kok mbok. Sing apik lah pokoke derajate wong aja ganggu, paham nggih? Derajate wong aja. Nah padha sahabat nggih ngoten. Ketika dipimpin Rasulullah itu terhormat karena dipimpin Rasulullah Sayyidul Awalin. Lah saiki dipimpin padha sahabat. Mulane terus nglahirno friksi. Jare wong Ansor minna amir wa minkum amir. Ya saiki wong Ansor dipimpin dhewe, wong Wajirin dipimpin. Meskipun pada akhirnya bisa dipersatukan, tapi tetap awal lahirnya bughat, awal lahirnya pemberontakan itu awal Abu Bakar ngenteni Rasulullah. Dan itu tidak kesalahan Abu Bakar, murni gawanan sosiologi manusia. Maksudnya justru penjelasan kula niku dadekno jenengan hormat sahabat. Aja kok terus memang Abu Bakar kurang cakep bento kowe namane. Iku ora urusan ngono, mboten urusan ngono. Wis ora usah ado-ado contoh Rasulullah misalnya kok kula niku terus digenti Kang Ali, digenti Hamdani wis tak saleh lah. Saleh ora tau salah. Tetap tuntas gak? Wih masalah psikologi to. Berarti pimpin Sayyidul Anbiya al-Mursalin. Ya wong berarti pimpin Nabi Musa. Bareng Nabi Musa itikah 40 dino. Dipimpin Nabi Harun. Gak gelem. Bareng kon tobat, ojo nyembah anak pedet le. Wong aku iku nabi, ajarane padha ora oleh nyembah nyembah makhluk. Sik engko ngenteni Nabi Musa nak mulai ngenteni engko. Lan nabruha alaihi aqifina hatta yarji ilaina Musa. Sikono. Bisa jajal kula-kula misalnya di Mekah, umroh apa-apa misalnya. Terus ngaji sahih muslim ini, kayak milih libur atau milih digenteni Hamdani. Gak jawab ya, misalnya. Milih apa? Kayak milih apa? Milih apa? Kandani. Milih apa, milih apa? Eh, coba atau? Jujur kan? Kandang iki jenenge donya iki ngono. Padahal ngaji apik ta elek? Apik. Kenapa? Mun kula terusno nganti mun niku sementing roh keterangan apa wa kafaroman kersane jenengan nganggep iku normal. Pamang kula wa hisabalo hadatsana Ahmad bin Abdul Badu Ghafaran Abdul Aziz ani atur warti anil alahaun wa hadatsana Ma'in bin Istamal Abdul hadatsana Yazid bin Zaid anil ala bin Abdul Rahman bin Yaqum anna Nabiran Rasulullah qol umirtu an uqatila nas hatta asyhadu an la ilaha illallah wa yu'minu bi wa bima ji'tu bi wa yu'minu lan iman sapa ngangge bi iklan ingsun wa bima lan kelam perkara ji tukang teko sapa ingsun bi iklan mah
faida fa'adu dalika asamu minni neka sepung akeh minni dima'ahum ba'ambalahum ila bihaqya wa hisabu ala Allah. Padatan Abu Bakar abin Nabi Sayyipa wa hadatan hafaz ni anil amas anabi Sofyan an Jabir anabi Sofyan berkala Rasulullah umir ta'na qadilan nas bimisah hadis ibni Musayyab anabi Raha'un hakni utahwilu sanat pindah sanat wa hadatan Abu Bakar bin Nabi Sayyipa hadatan abi Ha'un wa hadatan Muhammad bin Sana'at hadatan Abdurrahman ani ibn Mahdi qala jami'an hadatan Sofyan anabi Zubair an Jabir qala Rasulullah umir ta'na qadilan nas hatta yakulu la ilaha illallah fa'idha qalu la ilaha illallah asamu mongkong reksa sebuahnya mini dima'amu amalam ila bihaqya. Pokoknya wana ismatya syahadat, kita harus menjaga kehormatan mereka. Wa khisabu ma'ala semua Qura'ah innama anta mudhakir lasta alaihim bin syaitin. Jadi Islam itu ngajarno kebenaran itu dibawa secara damai, secara baik, karena Islam gak suka pemaksaan. Innama anta mudhakir mukwe ku ngiling notok lasta orano siro Muhammad alih mengatasi kufar bimusaitir klan wong sing wasai sing otoriter wilayah kebenaran, wilayah sing kota bayana rusdu minal khoi. Jadi ora usah la ikrohan apa fit ora usah ana pemaksaan. Ke sing bener wis ketara bener, sing salah wis ketara salah. Hadatsana Abu Husain al-Isma'i wa Malik bin Anas, hadatsana Abdul Malik bin Subhan, Subhan al-Waqid bin Muhammad bin Zaid bin Abdullah bin Umar an Abi an Abdullah bin Umar qala Rasul umir tu an qatilan nas hatta syahadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimus shalat wa yutuz zakat. Fa idza fa'alu asamu inni tiyama'ahum amalahum ila bi haqqiha wa hisabu ala Allah. Wa hadatsana Suwaid bin Sa'id wa Ibnu Abi Umar qala hadatsana Marwan terus yakniya ngersakno sapa ngake Al-Fazari ya Nabi Malik anabi qol sami terus yaqul mangqala la ilaha illallah wa kafara lan ngafiri sapa man bima lan perkara yuk badu kang den sembah apa ma min dunila sang saliyana Allah haruma mongko haram wa maluhu dunyane wong wa damuhu lan darahe wong wa hisabu ala Allah. Maksudnya ngaten nggih, intinya Islam itu menyembah Allah dan mengyakini selain Allah itu ndak sah disembah. Gimana wa kafara bima yu'badu min dunillah napa wa kafara bima yu'badu min dunillah. Jadi intinya Islam itu tidak mensetarakan Allah dengan yang lain. Jadi misalnya ana wong percaya akeh atau percaya keris, iku ora iso mbok arani musyrik, mergo tidak akan mensetarakan itu dengan Allah. Ya semua darah ini barang penting, macam duwene dunya mau iku. Jadi wah keris iki jimat ati suduk no loro ya mesti loro leker-leker ora loro piye. Apa meneng greng apa? Apa larane ra karuan. Iku ra krana jaduk. Tapi ojo mbok arani kafir, kula terangno nggih. Asyraka yusyriku isyrokan, diarani isyrik musyrik itu menstarakan apa? Dan Allah itu tersinggung karena Allah itu zat yang tidak tertandingi. Makanya ketika Allah ngeritik orang kafir itu ngendikan balhum kaumu ya'dilun apa? Balhum kaumu ya'dilun. Mereka adalah komunitas yang menstarakan Allah dengan yang lain. Itu Allah itu enggak mungkin kan setara dengan yang wujudnya paling awal, reputasinya pencipta langit bumi. Kan enggak mungkin ada kekuatan yang menandingi Allah. Amane wong Islam kabeh yakin mukhalafatul hawadisi. Allah iku kudrah ana irada. Kemudian manusa iku wong dhisik seneng keris, saiki seneng ATM. Padha-padha ora tenang, wong dhisik metu ra nggo keris ora tenang, saiki nek ra nggo ATM ora tenang. Lah ora barani musyrik gak musyrik. Kabeh lah bojomu padha ke mulai nek ra ono bojo ya ora tenang, tapi nek bojomu lagi ngamuk ke mulai ya ora tenang. Maksudnya itu ya akeh makhluk-makhluk sing dadi ana tenang mbek ora. Tapi kita tetap yakin kabeh iku ora setara mbek Allah. Asal ija Islam ge yakin kabeh ora setara mbek Allah. Ke wedi neraka. Wedi kan? Wedi bojo kan? Malah luwe wedi bojo neraka somben Gus ora mesti naike karuan. Maksudnya itu yang penting itu aja sampai kita ngalami balhum kaumu ya'dilun balhum kan pertama Allah cerita amman khalaqas samawati wal ardo, masa Tuhan yang reputasinya bikin langit bumi terus wa anzara lakum minas samai ma'an dan menurunkan air terus fa'ambat nabi hada'iko lata baja, kemudian Allah menurunkan air dan menumbuhkan beberapa tanaman. Terus Allah ngendikan a'ilahumma Allah, reputasi ini kan hanya saya sebagai Tuhan. Kata Allah, reputasi ini hanya saya sebagai Tuhan. Masa kemudian ada orang atau komunitas atau sekelompok orang yang menstarakan saya dengan yang lain. Ya Allah tersinggung, aku itu pangeran. Reputasiku gak akan tertandingi. Wujudku ya gak akan tertandingi. Weh, saya ini kue dikeris. Kue kan gak tahu kan ngimani nak wujud dikeris bareng Allah kan betul mungkin. Ya protol, agak diubah ya gereng. Nak suruh ya digolekno.
kembang. Paham ya? Gak diurusi yo ngereng putuh nak bareng ana sing tuku larang yo mbok dol. Lah masa setara mbek pangeran kok didol. Jadi itu kan urusan psikologi. Maksudnya psikologi ini wong dhisik nak gak go keris gak tenang. Nak kowe nak saiki ra go ATM. Wong dhisik nak metu ra go keris gak tenang. Kowe saiki nak metu sesel sing biasa tawakal lah metu ra go dhuwit ra go ATM ra go HP. Nak hak nggih yo lingah-lingah modele ngono. Iki lho sing bar ngaji tauhid lah. Wong kudus lah ora usah wong ado. Nak wong ado tambah lingah-lingah. Wong kudus lah, ora usah bayangno wong NTT. Wong NTT ning alun-alun kudus, gak nggo ATM, gak nggo HP, gak nggo dhuwit, lingah-lingah to. Terus mbok anggap kafir kok itimat alal khalqi. Yo normal ora nggo apa-apa yo lingah. Ora usah wong NTT, wong kudus lah kon ning alun-alun. Kowe gelem rip takon ning alun-alun, ora nggo HP, ora nggo dhuwit, gak apa-apa. Gak nggo dhuwit lah nggo HP cek iso nelpon kancane. Gak nggo apa contoh? Gak utut. Gak serang apa? HP? ATM? Duit? Itu semua. Kok agak sengusul utut? Gak lingah-lingah gak? Tapi terus gue duit 5 juta, ATM misalnya 1 juta. Pelit-pelit itu. Nah saya ini berarti penentune seneng mbak susami ku duit kan? Musrik ta ora misal. Apa musrik ta ora? Mboten. Mboten. Ya kira-kira ngono. Tetep kowe ku waras enggak akan menstarakan Allah dengan ATM. Ya semua jenenge rogo ATM yo bingung. Wis biasa wae maksudnya ora usah. Tapi kowe tetep ngerti ora ono ATM ora ono dhuwit donya tetep mlaku. Mesti srengenge lho tetep mlaku. Bumi ya tetep normal. Lagi nak bayang orang-orang pangeran tuntas kabeh dunia. Mulanya terus Allah ngitung reputasi ini. Inna Allah yumsikus samawati wal ardo anta zula wala inzalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Jadi kayak masih ngawah-ngawah ngalun-ngalun tetap sadar. Tapi buat apa-apa Gusti? Kalau rago duit, rago ATM, lo bumi tesih Gusti. Langit gak tesih. Ngawali kira-kira tenang Gusti tetap Allahu Akbar. Wah ini dunia baik-baik saja semuanya normal sebuah normal kotor Gusti wali malam ini nikmal mola wa nikman nasir sufiridan ngalalan hasbiyallah. Terus uang radaran iku yang wali mesti lagi radi duit. Wiridan-wiridan tenan wong nafsiri. Lho gak misale ujug-ujug hamdani istighfar tengah alun-alun. Wong nafsiri ling pangeran tah radi dhuwur. Stres. Bingung mesti. Saiki ngono. Gak misale lho wong ngene-ngene iki terus nang alun-alun go tasbih wiridan. Wong darane ling pangeran tah wong bingung. Bingung to ta. Lah repote nak ditakoki yo tenan. Dengaren kowe menamuni apa? Wah lagi bingung. Lah pas seneng kowe opo? Amalan terus pangeran gaya aturan ta'aruf fir raha ya'rifka fi syiddah. Ya baleni ta'aruf fir raha ya'rifka fi syiddah. Kowe ku eling Allah, eling pangeran ning wektu-wektu seneng. Nanti Allah pasti eling kowe ning wektu sempit. Dadi ta'aruf ila Allah fir raha ya'rifka fi syiddah. Kamu dengan Allah harus sedekat mungkin ketika seneng. Engko Allah pasti bela kowe ketika susah. Ketika susah dan misal pas duitmu wakai 100 juta bojo lagi seneng mertua lagi seneng terus dijak gura-gura jadi aswano yo tetap radangak tetap wirida la ilaha illallah hasbiyallah ni'mal dal duit lagi wakai bojo lagi seneng tetap hasbiyallah ni'mal. Wah bariku kok melarat Allah langsung turun tangan tapi tidak masuk ke pelita. Ya ta'aruf ila Allah ya fir raha ya rifka fi syiddah. Ya dadi syarat Islam la ilaha illallah wa kafara lan ngafiri sapa wong bima kelan perkara yuk badu kan den sembah apa ma min dunila sang saliyane wa haruma malu. Monggo dadi terhormat mana dadi haram dadi terhormat apa malu dunyane wong wa damu lan dare wong. Wa hisabute hisabe wong ala wong ing atas Allah.
wa hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, hadatsana Abu Khalid Al-Ahmar Ha'un, wa hadatsani Zuhair bin Harb, hadatsani Yazid bin Harun, kilahuma Nabi Malik anabihi annahu sami annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul man wahada wa nama man terus sumada karo bimisli mesti rawi sapa rawi bimisli lan sepadane hadis mutaqaddim maksudnya padha-padha terusane man wahada wa kafara bima yu'badu min dunillah maksudnya ngeten nggih kula warai tauhid. Mulane ngapalno sifat 20 iku penting. Nggih ngapalno sifat 20 iku penting. Karena dengan cara itu kamu misalnya seneng keris, seneng akik, seneng apa wae, tetep nganggep enggak setara dengan Allah. Misale kaya seneng keris, naga sastra ya sing apa-apa sing judhuk keris sing larang kuwi. Sabu inten kodhor apa ngaten. Apa sabu inten terus apa nang? Sing larang-larang. Keris lho keris ora samure. Apa? Naga sastra gandreng apa nang? Apa nih, apa nih? Apa? Kak sing munyeng-munyeng apa? Kalau munyeng. Ibu kan gue bingung lah sing rapi. Kaki Hamdan. Apa nih? Kaki Hamdan. Wong kang jagat. Wong kang jagat. Wong kang jagat. Dia mau apa? Keres-keresan bos. Gak kula bedhek ya. Ketika kowe yakin keris Mbu Gandring, kowe yakin kan sing gawe sapa? Berarti ana tanggale kan? Berarti wujudun ba'da adamin apa wujudun? Masuk kowe yakin iku mandi, kowe yakin wujudnya ini setelah tidak ada. Artinya dengan keyakinan itu kamu menstarakan keris itu dengan Allah apa enggak? Enggak kan? Enggak sama sekali ana tanggale. Enggak sama sekali. Kowe yakin sing wujud awal namung Allah. Allah melane wujud kidam bako sehingga keris ana tanggali gaweane Mpu Gandring sehingga wis mati. Ya kan terus biasa apa? Soal mbok ugemi mergo regane ya penting ya. Oh wedi ilang lan regane larang ya. Saiki misalnya keris iku regane 5000 mbok simpen to. 5000 cilik 5000 tenan. Nah, berarti mari mbok simpen iku mandine ta regane. Gak rai-rai kok kowe lho. Intine maksud kula wis ora usah hukumi kafir, wis hukumi wong apa lah, pokoke aja hukumi kafir karena tetap tidak terjadi balhum kaumui ya adilun, tidak akan orang Islam yang seperti ini, apa sing gosok muslim ini akan mensetarakan makhluk dengan Allah. Karena ketika Allah kita setara apa kita sifati wujud kidam. Dengan sifat kidam ini enggak tertandingi kan? Kidam itu wujudnya paling awal bako abadi misalnya kita keris yakin kan iso ilang kan ya yakin nak gereng kan kamu gak akan yakin itu bako no? Juwajal di pualu ya putung tenan di wobong ya melor tenan no? Di baro ya goreng mulai ngilangi sifat-sifat sirikku gampang pastikan sifat-sifat Allah. Nanti terus pertanyaan berikutnya itu nafyu syirki. Bukti ini kan awal juz 20 kan ini kata sing hafal Qurannya. Awal juz 20 kan ngatas dan pertama Allah tanglet amman khalaqas samawati wal ardo. Aku dadi pangeran, reputasiku gawe langit bumi. Terus nurono udan fa ambatna bi hadaika databaja. Terus maka nalakum antum bitu syajaroha. Apakah ada kekuatan yang bisa menumbuhkan kurma, menumbuhkan pelem, menumbuhkan tumbuh-tumbuhan? Namrud tuh kondang kok kayak apa? Kau usah ngomongnya kurma, kau ngurep no suket sitok. Fir'aun beli tenen ngono, kau ngurep no suket sitok. Iso gak? Nah, setelah reputasinya Allah disebut, Allah tanya, malakum antum bitu a'ilahum. Kemudian terus Allah cerita lagi, misalnya amman ja'al al-ardo kororon. Sekarang ketika bumi ini kan tenang, tidak ada gempa, tidak ada likuifaksi. Yang bikin tenang siapa? Allah kan? Ketika Allah ngerasakno gempa, bahwa presiden Amerika, bahwa uang paling kuasa saat dunia itu gak menghentikan, tidak bisa. Hanya Allah yang bisa ja'al al-ardo koror. Nah, dengan reputasi Allah disebut seperti itu, ada pertanyaan, a'ilahum? Masa ada Tuhan selain Allah? Pasti kita jawab, lah, apa? Lah. Terus Allah nyebut sekian reputasinya. Lah ya mulane wong alim wong paling terbebas saka syirik karena dengan menyebut reputasine Allah itu enggak akan tertandingi. Makanya Allah selalu tanya a'ilahum maaf. Lha iku awal juz 20. Nerusno sing ngaji wae teng menara. Dadi sakjane wong Islam ditunggoni Quran iku normale wis ora mungkin musyrik normale.
tapi macane kados kula wau lihat debaru ayati ojo mau paket mau waki ah duit ora kono yasinan sing mati sapa yang maca Quran tidak kono sing mati bukane ku piye yo wong yasin wal Quranil hakim inna kalaminal mursalin ala siratim mustaqim kok terus jujuk lu kok ana yasinan sing mati gak cara teku gak tapi sing ngrameni donya wis ngene iki dinikmati wae wis kabeh kersane terus annahu sami annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul sumadza karo bimisli mongkon nyebut sapa rawi bimisli kan sepadane iki lha Pun gih Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur masyaallah sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad sabbi wa barik wasallim asma'in. Allahumma ya Allah ifna masyaikhina wa ya fadil madina. واغفر يا الله مؤسسي هذا المحل وانزلهم منزلا حسنا من تبع يا الله اجعل قبرهم رياض الجنه روضه من رياض الجنه اجعل قبرهم روضه من تبع يا الله اللهم اغفر لهم واعف عنهم واجعل الجنه مأواهم يا الله الهي نقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الابيض من الدنس ولقهم برضاك الامن من سخطك ولقهم بمغفرتك الامن من عذابك ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار Bismillahirrahmanirrahim.